awake dhewe iso njebakake iku. Sakti bakale. Sip. Saiki isine dunyo ndak ro karuan. Akeh sithik pangan. Tapi barangnya barang ndak kena kabeh. Ya apa iki? Menungso yang ngono kabeh. Kabeh kepengin ana-ana ngarep. Ana ndek ngarep ndak kena ditutmu. Ana buri nyrimpeti. Ana semawur-semawur ya apa wong ya? Lah. Lah. Patung dah. Lah. Ndak kepiro ilmu mule. Arek sik kapan kate nantang iki? Ndak ono apa-apane kon le. Ketok iki sini yo. Ketok wis. Aku wis berusaha sabar. Tapi kapan koyo ngene? Tak gawe ajian pamungkasku. Tekno ilmumu sandi dhuwit. Isun mata ajiku, ajiku rendah gunung. Dipangan tapi barangnya barang ndak kena kabeh. Ya apa iki? Menungso yang ngono kabeh. Kabeh kepengin ana-ana ngarep. Ana ndek ngarep ndak kena ditutmu. Ana mburi nyrimpeti. Bingung ngerasakno. Aku ketenang makame Mbah Boyo teh wis. Kate si bersih dek kon. Pula nemu petunjuk teko Mbah Boyo. Mbakku kok ngekei isiaro ngongkon topo broto dek gini kati ono apa iki kak pancen yang ngono yowes tak lakoni topo broto dek gini sing dikongkon Mbak Buyutku. Thank you.
bagai dedaun yang gugur dari tangkainya. Seperti itulah kisah cinta ini. Takkan pernah ada satupun yang akan mengerti betapa sakitnya ditinggalkan kekasih. Kini semua hilang, tak mungkin akan terulang. Selamat tinggal sudah kenangan yang lalu. Aku rasanya kok centeng nih temen. Rasa-rasanya tenaga dalamku bertambah. Matur nuwun mbah. Kulo kajengi medal dugi mriki ngelaksanakan isaro jenengan. Nanti pendi semuanya mulai mang, gak tau korek. Wah, kon dia kon yo. Ketok arek-arek. Kowe to mentang tani mulai mang. Di Leon. Yo mbok mau mulai mang enten iki ne suwe lah tak teko. Lho, lha iku opo? Nanti kok iri. Labuhan biasa, labuhan Pak Kapal sik nang anu. Nang kono. Nanti di mana? Oh, biasa bisnis. Ambek surping. Ya enak nek ngono yo. Oke, nek gak tau diajak yo. Lah iya, ngono dhewe. Opo ngene iki semayanan nang ndek kuburan. Kok mesti merinding ngene awane. Yo kok tak blas iki lho awane. Awan iki lho. Awan iki padha. Opo iki? Jene iki ketemu nang kuburan yo ngene iki. Oh, ngene iki ngajak iki. Jene wek kuwi ono premilo kedue. Isun mata ajiku. Ajiku rengkak gunung. Apa? Ayo, balik ayo. Apa ni kau yang gono? Itu apa kerana yang meletus itu mah? Koyok-koyok ego. Sakti wong itu. Apa? Aki ego rupanya. Awe dhewe butuh nang ngono-ngono. Yo piye? Cepuk ae. Iki kudu iso dicopok iki aki e awake dhewe iso njepek aki iku. Sakti bakal. Sip, yo. Ayo cepet. Mumpung ana uang. Ayo. Ayo wis. Pak. Semaun. Yo opo uang iki sik sombong. Lah. Apa itu? Oh, nak semaur-semaur. Ya, apa wong itu? Hah? Eh. Eh. Lah. Eh. Eh. Lah. Lah. Patung dah. Lah. Duh, nak semaur. Kekrek kuping ini saya. Hah? Wondak ngerungok nona ngomonganku. Tak kekrek kupingmu kan. Wajah. Kon katanya nyoba ilmuku. Aja dek ini. Dak sopan ambek makam mbah buyutku. Kon kepingin ro ilmuku. Ane awake dhewe teko nang dunia lain. Iya kaya iki. Alam siji. Itu dilawan jepit jimate wong. Ya, oke. Ayo.
Iku di tangan iku. Rangan sih, wes tuwek kok. Dak sepiro ilmu mulih. Arek sik kapan kate nantang iki? Dak ana apa-apa nih kon leh. Hei. Iki bocah. Bocah merasa dhuwur ilmumu. Apa kon? Atasan ilmu sak mono metuwek diceluki nang ngono gak gelem noleh iki mungsuhe tekno ilmumu sandi dhure wani kon niku arek sik kapan gawe nantang aku gak berduwe. Arek sik kapan nglawan iki? Aku wis berusaha sabar. Tapi kapak koyo ngene tak gawe ajian pamungkasku. Sun amat ajiku. Ajian Rengkah Gunung. Wadung. Benar, isyarat Mbah Buyutku. Matur nuwun, Mbah.